kowe arep ngincer karo Tandrawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu. Dudu ning kene papane wong Bangayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku nemu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho iki kratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat. Nuning nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ingkang ngraka ing Ndrawati. Sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah asung paseganipun paduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang ngraka ngaturaken pudhi astawanipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi kadang kula ing Ngamarta. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Dwaraka. Inggih Yayi, kula kinten mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Ndrawati. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sesembahan kula. Ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing ngraka ing Mandura. Mangya widodha sowan kula durga mendhak kula sirna. Namung kepareng ing ngraka ngaturaken salam taklimipun ing ngraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu kula cancang pujaking weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning Datula negari Ngamarta. Koko Prabu Yayi Prabu inggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta. Kresna kakangku, aku maturake basaku katura. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Iya siap ngaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga numbun mulenggah. Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Harya Werkudara. Awadene buli kakangku aku ngaturake basaku katura. Buli kakangku Werkudara ndak tampa siap diatur bakti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat padha prayoga numbun mulenggah ning Datula Praja Ngamarta. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi. Koko Prabu nadyan ingkang rayi madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati sumawana Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo Janaka ndak tampa
Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Arjuna. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yo, Janaka kaya wis ora kepenak. Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanono Nekula Sedewa. Yo, kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanono kembar Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe dadosna kasantosan. Nggih kula pun dinggo jimat paripe. Amawakono kabagyaning gesang kula kasekecak anggenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yayi kadangku Nekula Sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndorowati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Yayi kula wonten timbalaning adawu nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul buyung bombong manahipun ing Raka Ndorowati namung semanten Yayi kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndorowati sabab sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndorowati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemirunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndoraka kaicalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Ndorowati Yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Ndorowati ing sepisan menika tuwi dhateng kaharjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jer sawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging raos sing entan bangkit pinambeng malah mangsa kala sakmangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayu bagya seketi jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun Yayi malah-malah menapa sawanipun ing Raka Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sakmangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Ndorowati Yayi Prabu Darma Kusuma Handra ingkang puspitarum Siliring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanyo
renaning dia Suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten Yayi nuwun sewu wale-wale menapa ing kula aturaken menika jumbuh kalian menapa sedyanipun ing Raka ing Ndrawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangawaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu namung teka dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sejati Yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tangel ingkang dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya Brahmana kuwiku pandhita winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sari naritis semek ron raja mula bebantal bata sarimbak nalika semanten nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka ing Ndrawati Yayi nuwun sewu Yayi mboten nampa kula wantun namungkel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisang dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu sampun prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Ndrawati lan badhe nganti ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pagebluk ingkang madal saliring usada langkung-langkung mboten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau mila sampun mboten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila suruh sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke kepareng paduka Yayi Prabu suka sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndrawati Yayi Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndrawati sampun kula tampi namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet Werkudara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa mila menawi wonten keparing inggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu ing Ndrawati nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara ora bakal wegah watu dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan waton dados sarana waluyanipun negari Ndrawati kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih kula sagah waton dados sarana waluyanipun praja ing Ndrawati Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun praja ing Ndrawati Koko Prabu
Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yayi. Andadosaken suka marwata suta manahipun ing Raka Indrawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Mantra sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Wondene sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged padhang tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Ndrawati kedah tinumbalan pusaka ngamarta inggih menika pun pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Lenglenging driya mangungkung ganduan manglelena tanpa kanin yen tantulusa mangku sang Dyahutama Nalendra Mudha wuwuse angrepa Nalendra Mudha wuwuse angrepa miat lamening kalangguan aglar pandhan muncara tinon lir kakunang surem surem sorotetan kadang kasoran pacaring madaning pasakan negari Ngamarta. Sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhanget sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legek jroning kalih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katrenjo sawanipun utusanipun Kelurahan Semar Badranaya. Nenggih Kelurahan Petruk Kanthong Bolong ingkang nganthi ing Rai Kelurahan Bagong. Minggah Datulaya nyerpepeh pindha sata matarangan kaya kagiat kang samya mulat.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Gambraganggeng awita denceng-dencengan Koko Prabu dereng ngantos prananggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan semantena Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula ngestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Petruk kantong bolong nunamen pasang kaliman tabe tinebine nglodoni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulaman sinuwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung Panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kanthong bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayanun ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngobahake asta ngopo Bagong ngopo Gong ngomong kok lemu mlaku miring-miring isine aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ming jame anyar le mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ming jam anyar kok le mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas tak gorong dina wis biru saiki bae tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman jam piro saiki tengah loro nah kok wis lagi jam 10 kok tengah loro ngono aku tak blandangke oh ngono wis ngerti nggone atret jam kok atret ora ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul jame anyar nggih ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong ora ketang mung jam pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa mekaten Bu sinuwun bukti kula kandha nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan
Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sundarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun inggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong, nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa, aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Ya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darmakusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho Troyo ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darmakusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi, ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong, aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkun benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petruk, nun. Selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Padha raja sak praptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk, Bagong padha raja. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo?
Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Raharja sak praptamu, Ponokawan Raharja sak praptamu. Wilujeng Ndarana Kulasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Kulasdewa bekti kula kunjuk. Ponokawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petruk. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Ponokawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Garing wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak. Ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayu ning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu para kaya Pandhawa. Aku mapan ning negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta ki kondang kawenang-wenang ning sawangen Truk. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk.
Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana ki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku mbangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Panggraing Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petro Nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Oh nggih monggo menika langkung prayogi. Menika ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petro. Wis, penemune si Adi piye? Petro, nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Klasdewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu,
Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh Kaka Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk? Nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kulawarga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Waduh, Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi? Iso. Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus lima sada arep nggo ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus. Kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku Kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti. Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya pancen mengkono, Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat lima sada. rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna.
Monggo Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Tru. Balik RK ora ana, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ah iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten nonton anu apa jenenge napa jenenge ora ana asile. Udu asil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo Bagong? Seta. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dherek rambung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, mung arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok ki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka
sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Ndarawati, siji jebule dudu Sinuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan Sukertaning Bawana. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap nreweteh kaya bedhek sing mundhep Pantegalan Drewi kok grojogan sampe. Bagong. Pono kawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Mau pindah ngarep apa saiki arep njaluk iki ana masalah masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi aku ora ngece Sinuwun Mandura kok aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati ning kowe ngerti ya Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura Sinuwun Mandura ki nek adine di ngonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Klimasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani ngreweteh gunemamu ngino wareng Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki ngopo? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakangne, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emah, ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Tru. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengke le bali. Tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi.
Sambil ta iki? Jawe ra tekel tenan lho, Gong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng imitasi. Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klimasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adik kula. Ing rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang pateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora owel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces. Apa? Ces. Ora. Oh jenenge Tru? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku, mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki men kere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, sedina 6000 boros e, Tru. Aku apa-apa tok kreditke kok. Mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat, wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arepa Petruk nimping kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Ora sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Du. Wong nganggo is kok. Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lali kok. Ismana. Udu.
Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Niku Sanghyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Niku nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngonekke Semar wong kene, wong Gedhi Bal 17 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kula tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petro nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetaning Baladewa boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Piye, Gong? Saguhi. Rasa suwaten. Saya mboro perang ya. Saguhi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan nguneke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Lima Soto. Manglangkai batange Petro. Lho we. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cah edian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11:05 jam bae rumah saya. Koko Prabu wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, non. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh, siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka Jamus Lima Soto. Kenapa keblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati.
Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong Bangayuda. Ayo metu njaba. Piye? Metu njaba. Aja eman-eman. Metu njaba eman-eman iki. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku tenan nemu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho iki kratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Mboten aneh. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Nggon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, ngapunten mung guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nune nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sina Ndarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Pun nggih, Yo sing ati-ati. Nune nggih. Pun nggih Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Menak ana perlu apa to apa. Kowe ora isih nyinden to? Tasih. Menak aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka cep klakep. Tawani omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri. Kawon nganten mawon kula ndak crita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati. Nune nggih, pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Nune sing iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Kok ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nak nesu gilani tenan. Iya, aku yo ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen langsung ingkang ya wis ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha le ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Sayang wis ya. Yo. Tak metu tenan. Dameng bola-bali ku ndak do diarani aku ki kurang asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali kok ora tanggap ta iki?
Kraton ki ora kaya resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas wedang kuwi ora ana. Mbok yen 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika ya ngendikane kaya ngoten lho. Kula meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mengke ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Kira. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Beto badhe menawa tak silisike. Lah lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kon nyaur ragu kae lho nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek mbutuhke saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira? Manut. Oh, lah. Caidan wing arep njaluk meneh kok. Wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madhal paselan kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun nglanggati dhateng Ponokawan Petruk mangke mindak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Wonten maring adhawu Werkudara nggih pun ngakang bingung paran ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah, mungkari manut barep kakangku. Aku percaya marang penggani barep kakangku ingkang lantip panggraitane Koko Prabu. Menapa boten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan peminto dhateng panguwasaning dat kamurwing dat Santemasak mangke Paduka pikantuk kepadang dhateng sinten anggen Paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadanging pun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan kula nuwun. Kang mangkono budalna kang padha sibo Dara. Nggih. Tatanan para kawuluran Wadyabalaja ngantos ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura. Yo, istana dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta Siing Bathara ngakarya luka. Barep kakangku. Mestu padha dawuhing barep kakangku. Budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing promban cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyusri Naranata
lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Nararata wau. Yeah.